Ana wong malak. Malak piye? Kancane tangane loro kok papat dhewe. Ki nek adus suwe tenan iki ngosoki kelek papat. Lingguh ngisor. Heh. Kuwi Bathara Guru. Lho, kok ora nggo stop map? Bathara Guru. Ayo lingguh ngisor. Nggih, nggih, Pak. Waduh, rawuh tenan. Nuwun nggih, Pak. Iya, iya. Oh, Mas Tunomo Sidam. Oh, edian ora basa ya, Pak. Kuwi adhiku kok. Oh iya, Ding. Tejamaya, Ismaya, Ismanta. Us. Yen ana apa kita wani lan para Jawata. Nek jane mboten. Ning gandeng nuwun sewu niki kebutuhan rakyat. Napa ta sababe kula ngeboti plemer tangga jiwa Jambudipa Nirmala? Merga niki kebutuhan rakyat Pringapus niki kedukuhan Pringapus. Nek nganti kula ora iso plemer tangga jiwa Jambudipa ora entuk, ateges rakyat kula sengsara. Daripada rakyat saya sengsara, lebih baik saya yang harus menjadi apa ya? Korban demi kesejahteraan rakyat. Jangan tepuk tangan. Apa gunanya tepuk tangan tanpa saweran? Urung nembang kok wis saweran. Aku mundur alon. Kaya apal kowe, aku sedina nyetel kowe. Oh. Kempol cawet, kempol cawet. Cendol cawet. Kempol cawet, kempol cawet ora. Ibu-ibu lek guyu nganti ora kepoyo malah cilaka. Heeh. Numangsuk ngono mangadili nuweh. Ana sasmintaning sun jagat wasisaning Ubathara. Semir pancen kurang ajar tenan cah siji kae. Bapakne raya-raya tekan kene kok le nyeluk Semir. Mbok ya Bapak Semar. Bapak Semar. Wilujeng Pak rawuhipun. Ah. Wong tuwa dibasani karo anak ki rasane neng ati kaya disiram tirta wayu sewindu. Rung adus ayo, Pak. Sing ngomong rung adus apa? Iki mau kok arep siram. Atiku rasane kaya disiram tirta wayu sewindu. Anyes. Oh. Slamet tekaku Dole Bagong. Aku ngaturake pamujiku tampanana ya cah bagus. Kula pundi nggo jimat paripe ndayanana ing kasantosan. Amawa ana kabagyaning gesang kula. Bapak, pripun prayogaken nggih, Pak? Iya, iya. Ya ming aku gumun kowe iki dadi anake Semar kok. Seprana seprene manggon ning kene kok lincak ora ganti-ganti. Nganti mbok tembel nganggo blabak kaya ngene iki. Nek pancen ora duwe iki nyuwun karo bapak. Mesti tak golekke utangan. Padha wae, Pak. Urip ora arep ngebot-boti karo wong tuwa. Prayogaaken anggenipun lenggah Bapak Semar. Iya, ora kurang prayoga Tole. Kamas. Kamas Nala Gareng. Waduh, jan. Biasane nek nyeluki tekle Kamas Nala Gareng. Tata krama etok-etoke wonten Pasewakan Agung. Kamas Nala Gareng winantu ing Suka Basuki. Rawuhipun Kamas. Pangestumu, Dik. Slamet tekaku. Aku ngaturake pudya pangastawaku tampanana. Kula pundi nggo jimat paripe ndayana ing kasantosan. Dipun sekecaken anggenipun lenggah Kamas. Iya, iya wis ora kurang prayoga. Kamas. Kamas Petruk. Wilujeng rawuhipun Kamas. Wah, anteng atiku, Gong. Ayem anteng. Heeh. Aku tok basani iki kaya anguk-anguk lawanging swarga. Mbok gek mati. Lho. Tegese iki ayeme atiku prasasat kabagian kaya anguk-anguk lawanging swarga. Mengkono Kamas. Slamet to, Di. Pangestumu. Wilujeng Kang Mas. Prayogaaken ya Mas. Ya wis ora kurang prayoga. Sabar, sabar sedhela Bapak Semar. Mboten wonten gangsal menit tumuli menika mangke unjukanipun medal. Iya, iya. Ya wis aja kuwatir. Dadi ayem rasane bapak. Bapak kuwi mlaku saka Karang Kadempel, saka kelurahan tekan kene. Nek sing jeneng wong tuwa ki rak ya mesti ngelak. Sami bapak. Kula nggih ngoten. Ya mung sing dadi kagete atiku Bagong. Kowe kok dadak menehi undangan karo bapak. Dina iki kon tekan omahmu ki jane eneng apa? Malah tekaku bareng karo Gareng karo Petruk ki apa kakang-kakangmu ya tok wenehi undangan supaya tekan omah kene. Pancen leres mekaten Bapak. Wonten atur ingkang badhe kula unjukaken kathokipun Bapak. Basa ora pethoke gayane basa. Badhe kula unjukaken ngersanipun Bapak Semar. Bab apa? Ngaten Bapak. Ingkang sepisan sewu-sewu kalapatanipun ingkang putra Diagung Pangaksami dene kula mboten ngaturaken tata upacara ing kaprajan. Dhateng Bapak Semar upamiya ai. Upamiya Bapak menika rawuh menika kula ngertos badhe rawuhipun tabuh pinten kula badhe nyawisaken bandosa. Oh, kurang ajar tenan. Kereta kencana. Apa duwe? Kere kok kereta kencana. Ayo saura-urane titian apa-apa Bapak tok pethuk nganggo apa to apa. Badhe kula pethuk mawi titian kula saha nyawisaken Herminakata, Hermawar. Hah? Hermawar. Herminakata nggone Ndara Dursasana. Hermawar kinarya amijiki ampeanipun Bapak Semar saha amijiki ampeanipun Kamas Gareng kalian Kamas Petruk. Weh, wis rasah werna-werna. Sing jeneng wong tuwa karo anak ketemu slamet ki wis ayem atine. Lho. Lha pinanggih slamet teng pundi, Pak? Sing jeneng wong tuwa karo anak ketemu saras ki wis apik. Berarti nek niki slamet ana hubungan karo saras. Wah, wis goblok banget. Saras ki waras. Oh ngono panti pijet. Utuh. Terus slamet ki wilujeng. Ngono lho. Nek kira-kira ora iso basa ora usah basa, Gong, malah bingung bapak engko. Pripun, Pak? Ya tata kramane. Ya wis ora usah dadak werna-werna. Sing baku bapak wis tekan kene iki aku wis seneng. Mekaten, Pak. Lah saiki aku tak takon. Monggo. Kowe iki jane arep ngopo kok dadak nekake bapak? Wah, mboten mungkin, Pak. Mboten mungkin kula tegel nekak bapak. Ngrawuhke bapak ana ing kene iki karepmu piye? Ngene, Pak. Ah, wis rasa basa wae, Gong. Oh ya basa. Mekaten, Pak. Niki kan ora kaya wong muni basa kok niki kan. Menika kan, ah menika ora sanggukan. Engko ngelak ora. Menika menika, kok ping pindho? Kejagan menika ya apik. Ah, titi wanci menika, Pak. Menapa to sebabipun dene kula ngawontenaken pepanggihan keluarga. Keluarga ageng Bapak Semar Badranaya. Heeh. Kula caosi prisa, Pak, niki kan pun meh habis masa bakti kula. Ngono. Nggih, Pak. Ning kanyata, heeh. Kira-kira sasi November niku kula pun entek, Pak. Heeh. Pun telas masa bakti kula. Lek kula udu penemu uron dhateng pembangunan padusunan Pringapus mriki. Lah terus niat kula niku ajeng neruske perjuangan kula, Pak. Perjuanganmu ing babagan anggen kula ngesuwi para kawula sak padukuhan ing Pringapus. Menika badhe kula terasaken Namung keramikipun dereng gadah, Pak. Terasaken bangun teras terusaken, dipun terusaken krana sakathahing para masyarakat kawula sak padukuhan Pringapus menika kanyata menika tasih setuju menawi kula menika tetep madeg minangka dadi kamituwaning padukuhan Pringapus. Ketitik kula niku mboten wonten mungsuhe, Pak. Iya. Ha niki sing kula pacak dadi mungsuh kula bojo kula, Pak. Oh, iya. Supaya sah ing samukawisipun. Kuwi tegese lemu mranata para kawula kuwi apik, ngono, becik. Dasare kowe ya srawung karo masyarakatmu, srawung kawu-kawulamu. Ya lah, nggih, Pak. Ning nggon tata cara apa wae kerepotaning masyarakat kowe teka. Ana ing kabagyaning masyarakat kowe teka. Masyarakat kesusahan kowe ngetok, masyarakat padha seneng kowe ya ngetok. Kuwi jenenge kowe srawung apik, mula ora kudu neruske perjuanganmu melawan Belanda. Ora. Perjuanganmu nggonmu nata marang padusunan iki. Mekaten, Pak. Nah, intinipun kula ajeng nyuwun pangestu kaliyan Bapak Semar. Tak pangestoni, tak pangestoni. Kaliyan nyuwun prabeya. Lho. Sing arep maju njago kowe kok kowe njaluk prabeya aku. Ngengeti bilih kula menika mboten nggadahi celengan, Pak. Iya. Ngengeti bilih kula menika ugi nuwun sewu tiyang mboten gadah ning dipercaya dening para masyarakat. Nggih, kados pindho pundi? Kula tetep kudu maju minangka dadi pengayomaning masyarakat nerusaken dhateng pembangunan pedukuhan Pringapus. Niki ngaten niku, Pak. Lah, mula kula nyuwun dukunganipun, Bapak. Iya iya. Bapak kula pacak minangka dadi tim sukses kula. Iya. Ya, Sampeyan bapak kula jaluk tilem dina niki. Wong tuwa melek teko saka iki tekan sok November ora modar ya ning ya. Ayo aneh-aneh ora. Sambi nemplekke gambar-gambar, Pak. Oh. Lambangmu apa, Le? Yamaha 75. Lho. Sik sik sik. Sing jeneng pilihan kuwi mesti lambange bangsa jagung utawa bangsa pari kuwi mengku lambang dhewe-dhewe. Nek pari iki kesejahteraan pangan lan sak piturute ngono kuwi ora kok Yamaha 75. Ha iki pemikirane wong ora cerdas kaya ngene iki. Oh, mergo apa kok gambari montor? Kita harus bergerak cepat. Ngono, membangun desa kudu bergerak cepat. Cek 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 dengan pemikiran yang lugas. Apa sebabnya aku nggawa kabar motor selah sepisan langsung muni Yamaha 75 kebule tekan ngendi-endi. Tegese kuwi nggonku srawung karo masyarakat iso tekan ndi-ndi. 75 wis dadi tembung terus T tanggap ing samuka samu barang lir. U usaha. Wong ki nek urip tanpa direwangi usaha ora bakal iso kelakon penjangkane. J jiwa besar. U usaha meneh, usaha wis ping pindho. Hasilnya akan kelihatan. L langkah pertama kita memajukan masyarakat. E inilah pemimpin yang luar biasa. M M M prei. Loh, M prei piye maksudnya? Mengasah, mengasih, mengasuh. Iya. Ah, ayo kita bangun desa kita. Wah, edan. Kowe ngapa, Mir? Tangane kaya ngepleki dara ngene. Ngepleki dara ora. Bapak ki seneng karo semboyanmu ki seneng. Ngono, dadi iki ora baen-baen, Pak. Mula aku ndek niat bangun desa. Nek ya kuwi apa sing tak lakoni bangun desa kuwi bukan hal lahiriah. Yang artinya iki lagune Rhoma Irama. Wah, Nding. Sing tegese, heeh. Kuwi ora sing tak bangun ki bangsa papan sing magrong-magrong. Terus bangun intimidasi. Lho. Intimidasi ki piye maksude kok? Pengairan lho, irigasi. Intimidasi ki pendekatan. Heeh, Deng. Irigasi. Heeh. Ora bangun perkara kuwi. Ning sing tak bangun kuwi lah batiniah, Pak. Batiniah. Heeh, batiniah. Bapak paham ora kata-kataku? Paham, paham. Mergo bapak nun sewu SDM-e rendah. Iya, iya. Dadi aku nek dadi pengareping dusun ki SDM tinggi ki nek omongan SDM rendah ki ora nyambung. Nyambung aku ngerti. Karepmu bangun batine para kawula. Bangun batine para kawula mergo pembangunan lahir itu bisa terwujud karena batin sing wis padha manunggal nyawiji dadi siji. Ngono lho. Rukun, tentrem, gotong royong, manunggal. Nek susah ayo do gruduk marani kabeh, nek bunga ya ora dhewe gruduk marani kabeh. Kuwi mujudake ati sing manunggal. Nek atine manunggal, wong sak padusunan ki sayek sayeka apa Tru? Praja, praja sayek saeka praya. Praya manunggalake batin, pembangunan lahir bisa terwujud. Bener, Gong. Wah, seneng aku jan. Teka aku mrene iki tak kira nek ana rembug apa, biasane kuwi nek ngundang kakang niki mung nyilih dhuwit. Akhire mengko nang kono, Tru. Oh. Iki lagi omong-omongan kok. Wah, cilaka iki. Aku wis wis omong sik. Ngono lho. Ya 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 ya, apik apik apik. Terus piye, Gong? Ayo kuwi mau. Mula iki aku arep mbangun batine kawula sak padusunan. Carane? Carane kabeh kudu tak klumpukake. Setiap saat tak tekankan. Bahwa ya nek kita itu satu negara. Iya. Awak dhewe kudu urip marsinamatan. Awak entuke apa ta wong congkrah? Ha ta, Pak? Heeh. Dusunku iki upama ana congkrah, wis kecekel wonge, Pak. Weh, sapa sing marai sebabe? Aku. Lho. Kok malah kowe dhewe iki? Ning saiki wis tak suda. Iya iya. Wis tak suda aja nganti aku gawe congkrah. Mergo aku dadi pimpinan. Heeh. Supaya kabeh iki iso manunggal tetunggalan sayuk rukun rukancane. Ya Mas, ya Mas wijarane. Tekan nyinden barang malah. Ngono lho, Pak. Ha iya, iya. Apik to, Le. Lah terus saiki bapak tok jak rene iki jane arep ngopo? Nyuwun donga, Pak. Oh iya. Sing jeneng anak nek duwe karepan tanpa dongane wong tuwa, mbok nganti sirah dienggo sikil nek nganti kelakon. Mergo wong tuwa iki tumrap aku Gusti Allah katon. Bener. Bapak iki tangan-tangane sing gawe urip. Nek bapak ora paring pangestu, arep aku menggebu-gebu tidak akan berlaku. Weh. Iso u kabeh ta, Tru? Heeh, pinter. Ngono lho. Dadi aku bapak rawone tak suwuni pangestu. Angka loro, kakang-kakangku ya tak jaluki pangestu. Mergo kakang-kakangku kuwi tumrap aku iblis katon. Setan tenan. Bapak iki di pihak yang baik. Nyuwun tiga Mas kagem bapak kula. Ra urung dijalukke panitia. Sing gedhe pangapuramu Pak, gulaku entek. Weh. Ya wis ora apa-apa ora. Tak suwunke panitia ya, Pak. Engko diwakilke dalange sik mangan. Wah iya wis ora apa. Ora apa-apa dole. Ngono lho. Nyuwun pangestu lan aku nyuwun karo bapak supaya sak suwene iki bapak nunggoni karo aku. Mergo kekuatan sing paling luar biasa tumraping Bagong ki mung Bapak Semar. Syukur nek kowe isih percaya karo aku. Lah kok arep kon percaya karo sapa? Wong bapak ki bapakku. Iya, iya. Ngono. Sak ngendikane bapak arep tak estokke. Sak dawuhe bapak arep tak estokke. Aku tok kon ngopo, Pak? Biyen dek jaman pertama aku nyalon dukuh Pringapus, tok kon kungkum. Heeh. Aku ya nglakoni 40 dina 40 bengi. Kowe dawuh karo aku, wong prihatin ki ora njaluk karo sing mbau reksa. Wong prihatin ki ora njaluk karo sing tunggu kali, karo sing tunggu guwa. Ning golek papan sing sepo, sepi sepen kuwi supaya eling karo kelakuane sing biyen, resik jiwa lan batine. Aja nganti tumindak dosa, nyuwun pangapura marang ngersaning Gusti lan nyuwun supaya diilangi dosa-dosane sarana awake dhewe nglarani awake dhewe. Satata wong papa utawa sebut tapa. Wah. Kok mletik ya. Ha iya. Iso ngertekke kaya ngono kuwi. Wong ki anggere cegah dahar, cegah guling, ora maem, ora turu. Kuwi ora kok piye-piye, ning ngrasake wong sing sengsara uripe, kadang kala mangan wae ngrekoso, turu wae ra iso. Lah awake dhewe kudu iso nirokke lelakone wong sing sengsara kaya ngono kuwi disebut tapa. Heeh. Neng kali lakoni wiritan. Iya. Ha ta, Pak? Heeh. Terus aku dikon Petruk kon ngebleng ning jero kamar. 40 dina 40 bengi. Kuat gong kowe kae. Kuat, lulus. Median. Ampuh kowe. Heeh. Dhewe karo bojoku. Wah. Aku ngebleng bojoku mbligung. Eh ora ana empere kaya ngene iki. Ora pas kok iya. Ora ana kegiatan ning jero. Tingak-tingu arep arep ngapa iki? Ha iya, terus ya meng gareng sing kurang ajar. Lah piye to? Sing terakhir aku kon turu ning sarean. Sareane siji. Heeh. Ale turu ning sarean kene iki sarean leluhur. Tak turoni 3 dina. Heeh. Bareng tak genah karo juru kuncine iki ming sarean genjik. Wah. Mula kok blas ora ngrimpeni. Arep tak apusi setan ora. Ning aku nganu, Pak. Piye-piye? Aku jane ya arep matur karo bapak. Heeh. Arep matur apa? Sasuwene aku ki entuk mandat saka rakyat. Heeh. Nek pancen aku ki arep kepilih meneh mergo aku ora ndek mungsuh. Iya. Iki ana sasmitaning dewa, Pak. Sasmita dewa sing tok tampa metu marganing pasumpenan. Siji, aku iso kelakon yen to aku kudu disarati dusunku iki kudu dipendhemi utawa ditumbali pelem pertangga jiwa. Kuwi jane nang endi to Pak golek? Karo jambu Dipa Nirmala. Sing angka loro ana dewa sing menehi sasmita. Bagong, nek kowe kepilih meneh, sok nek syukuran kudu wayangan meneh. Ki masyarakate do guyu to? Setuju to? Provokator kuwi jenenge. Konjur sing ditanding kok masyarakate. Amen ra apa-apa nek ora ngono ndak ora sida. Iya iya. Ha kuwi mertangga jiwa jambu Dipa Nirmala iki jane sapa to, Pak? Ya ora bab sing gampang. Ning kuwi bab sing angel, sebab kuwi ora ana tukuli ning jagat. Lho. Tukule nang ndi, Pak? Malah mertangga. Rasa nganggo, ha ta? Marai arep watok aku iki. Semar iki pancen ngene iki. Ngandel ora? Sing jeleng jeneng. Kok jeleng ora? Iya. Semar iki ya entuk kleru. Wong MC-ne mau ya kleru. Harmoni mugi-mugi kok mugi-mudi. Mergo ketrikel ilate. Nah, mesti kleru mugi-mudi. Wis kebacut seru. Ha iya. Kaya omongi ya, pelem pertangga jiwa jambu Dipa Nirmala kuwi cukule ora ning jagat. Nang pundi, Pak? Kuwi ning kayangan. Wah, lah mula tak golek ning pasar buah kok ora ana. Anggere bakul tak takoni tumbas pelem pertangga jiwa mboten nonton jambu Dipa Nirmala mboten nonton sak pasar Kempot tak goleki ora ana. Ah, lah kuwi sing angel ning kono kuwi. Sing angel ning kono kuwi. Heeh. Sebab Kuwi sing duwe dewa, tur kuwi pangdaharaning para dewa. Mula dewa ki ora dhahar ing dami, daharane saben dina ya pelem pertangga jiwa jambu dipa nirmala unjukane tirta amerta. Kuwi dewa. Ha saiki tak takoni kowe, Pak. Nek kowe ora iso njawab, aku le nyebut bapak cukup tekan semene, Mir. Waduh kok balik meneh. Njur mir meneh. Wis ben ra apa-apa. Piye, piye? Aku tak takon, kondang wong dusun Pringapus ki do ngandhake. Bagong wae pengarepe, Bagong wae pemimpine. Mergo kae anak Semar, Semar iki dewa. Asline heeh ora, Pak? Pak, asline kowe dewa apa ora? Apa mung gedhe tur dawa tok? Ora dewa asli. Tak omongi kuwi mbiyen crita mbiyen. Nek wong sing percaya ya monggo, nek ora aku ya ora apa-apa. Ha iki sing takon anakmu e. Anakmu kudu ngerti kenyataane. Nek nganti anakmu ditakoni masyarakat, Pak Bagong, napa sampeyan niku anak dewa? Apa aku muni ya mbuh ngono. Engko dikira aku ki wong ora tanggung jawab. Ora iso menehi wangsulan sing iso gawe marem para kawulaku. Nek heeh ya heeh, Pak. Nek ora ya ora. Kuwi mbiyen. Mbiyen kapan? Terus saiki kowe isih dewa apa udu? Piye nala gareng pun sampean mang jujur mawon, Pak. Mungkin ndak malah Bagong muring-muring pun. Sampean ngerti watake Bagong dingendikake mawon. Nek blegere pancen Semar ning sing lenggah eneng kene wedan. Oh berarti sok nguntal kursi ya, Pak. Kok eneng sing lenggah nang kene iki? Ah, kusike to cah bagus. Sing lenggah ning singasana adi kuwi Sang Hyang Ismaya. Ismaya iki sapa? Ismaya kuwi kakangne Bathara Guru. Berarti bener. Kawula nek do omong Bagong ki aja sepelekke arep wong kaya ngono kae cah pinter ming ora ketok mergo kae anak dewa, anake Sang Hyang Ismaya sing menjalma dadi titah sewantah. Wah, seneng aku, Pak. Dadi ternyata asli to, Pak. Aku lagi ngerti mbuktekke nyatake matur dhewe karo bapak ya bengi iki lho, Pak. Iya, pancen bener. Ning kuwi rak wis mangabad-abad kepungkur. Nek aku dunekke dewa, aku moh wong jejerku ki mung menungsa. Aku moh nek dunekke dewa. Ning sampeyan asline tetep dewa. Ya dewa ya dewa ning dewa sing kon mudhun ana ing jagat dadi titah swantah. Kok iso? Nek kowe upama urip ning kayangan rak aku barang ki melu sugih to, Pak. Ora kere kaya ngene. Siji pesti loro jodo telu tibaning wahyu kuwi sing ngatur sing kuwasa. Pestine Semar kudu urip ning donya. Nek jane aku ya ora karep, ning gandeng wis dipesthekke ya wis kepiye meneh. Ha sebabe apa to, Pak? Weh, nek tak critake engko ndak dawa. Ora apa-apa. Santai wae to. Mbiyen aku kuwi kakangne Bathara Guru, bapakku kuwi Sang Hyang Tunggal. Oh, ora ndek dulur. Ora. Sang Hyang Tunggal ki nalika semana garwane nglairake wujute endhog. Waduh. Endhog? Heeh. Banyak apa bebek? Wis wujud endhog ngono wae. Lah, endhog mau lahir dadi bocah telu. Kulite dadi Tejamaya, putihane dadi Ismaya, kuningane dadi Manikmaya. Wong telu kuwi sing paling ora rukun dhewe ming si Manikmaya. Sing ragil senengane meri karo kakang-kakangne Ismaya ro Tejamaya. Nganti sawijining dina aku kuwi lagi regejegan karo Kakang Tejamaya. Istilahe gelut. Masalahe rasa takon perkarane. Kalodhangan kuwi digunakake karo si Manikmaya nggo wadul karo bapakne Sang Hyang Tunggal Rama. Kakang Ismaya, Kakang Tejamaya sami panca bakah, sami peperangan. Amargi sami rebat kepengin dados dewaning para dewa. Ning jane ora, ning merga Manikmaya kuwi sing jane kepengin dadi dewa, terus aku didakwa kaya ngono karo si Manikmaya. Rama Pukulun duka. Weh, edane. Apa ya truk critane? Heeh. Terus Rama Pukulun duka didangu Tejamaya Ismaya kok ngono pakartimu kok kepengin nyahak wenanging wong tuwa. Tejamaya nek kowe iso nguntal gunung pagering jagat sisih kulon tak dadekke dewa. Ismaya nek kowe iso nguntal pagering gunung jagat sisih wetan kowe tak dadekke dewa. Pakdhemu Tejamaya cangkeme nganti dijembar-jembarke nganti suwek. Mula cangkeme Togog kakangku kae kepleh-kepleh. Dadi rusak awake. Aku nganggo igo. Gunung mau tak serot. Sawetara saperangan mlebu nang wetengku, mula wetengku jembling kaya ngene iki. Isine gunung. Separoe ora ana, gragas. Aku ngonceki critamu mau ana bab sing apik sing tak cekeli, Pak. Piye? Sing jeneng wong di gegayuhan kuwi nek ora ngukur karo kekuatane, kuwi mesti ngrusak karo ragane, ngrusak karo batine dhewe. Ya kuwi bapak kuwi. Iya, mula aku keluputan terus didukke neng jagat kene. Lah saiki ngene, Pak. Piye? Aku nek njaluk tulung piye, Pak? Njaluk tulung apa? Gandeng bapak ki wis tepung karo wong kayangan. Bapak ki wis apal karo panitia kayangan. Heeh, terus bapak munggah ning kayangan nyuwuna pelem pertangga jiwa Jambu Dipa Nirmala. Lah. Iki piye iki? Gelem ora? Kowe nyetujoni aku dadi pimpinan meneh ora? Nek sampean ora gelem, berarti sampean arep menjatuhkan aku di depan masyarakatku. Itu mengino. Mangino. Tegese aku wis tok elek-elek. Nek bapak iso nggayuh, berarti bapak kuwi pancen lahir batin nggone mbantu karo anakmu Bagong. Ngono wae. Lho gareng piye iki? Ah monggo kersane bapak pripun? Petruk piye? Kula ya ora ngerti. Pun rasa taren-taren. Gek cekat-cekat menyang iki ana uang transport 25.000. 25.000 tekan ngendi gong, tekan kayangan kok 25.000. Pripun, Pak? Nek upama aku rasa munggah ning kayangan piye? Lah terus adikku guruwe tak undange mrene. Weh, lah iki iki ngetoke keterampilan kesektene bapak. Coba guru kon mrene ning aja sak murite lho nang ngebabaki. Gurune tok wae. Iya, iya. Gurune tok. Heeh. Engko ndak ngebabaki aku malah kewuan le nyuguh aku. Iya. Tak matek aji ya Bagong, matek aji pameling. Bathara guru men tekan ana ing kene. Kowe matura dhewe sakaremu. Entuk karo orane ya sakaremu, aku ming saderma nglantarake. Nggih, Pak, ngestoke dawuh. Ratune Ratu Tama badhe patelino Pranayaka Tyas Raharja panegare becik-becik parandene tan dadi taliasing kala bendu malah bangkit mangkin ndatra rupe kang reribeti. Om Om Sigra andumuk kuncunge Lurah Semar Badranaya. Lamun Ki Lurah Semar ndumuk kuncunge tegese duwe gawe. Sigra matek aji pameling. Datan dangu cumorot saking dirgantara. Nenggih. Punyang madya putra Hyang Pikulun. Sang Hyang Jagat Girinata ya Sang Hyang Bathara Guru tumedhak wonten ing bale wismaning Ki Lurah Bagong. Ki ana wong malak. Malak piye? Kancane tangane loro kok papat dhewe. Ki nek adus suwe tenan iki ngosoki kelek papat. Lingguh ngisor. Heh? Kuwi Bathara Guru. Lho, kok ora nggo stop map? Bathara Guru. Ayo lingguh ngisor. Nggih, nggih, Pak. Waduh, rawuh tenan. Nuwun nggih, Pak. Iya, iya. Oh, Mas Tuna Sidam. Sekaring bawana langgeng, Kakang Ismaya ndangu kalian kula. Sing gedhe pangapuramu. Manikmaya paripaksa kuwi tak rawuhake ning kene ya merga ana wigati sing bakal tak aturake marang Manikmaya. Kakang Ismaya kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Iya iya tak tampa pangestuku tampanana. Edian ora basa ya, Pak. Kuwi adhiku kok. Oh iya, Ding. Tejamaya, Ismaya, Ismanta. Us. Wis apa? Manikmaya, Manikmaya. Oh lah. Pukulun kula ngaturaken bekti kula kunjuk pukulun. Ya ya nala garing ingsun tampa. Ora liwat pangestu ingsun tampanana. Kula punika jimat paripin dayana ing kasan-kusan. Reng ora methingkring. Oh iya lali aku orang. So saking kamitenggengen weruh busanane Pukulun Bathara Guru ting glebyar ora karu-karuan. Pukulun bekti kula kunjuk. Ya ya Petruk ulun tampa pangestu ulun tampanana. Kula punika jimat paripin dayana ing kasantosan. Pikulun, Pikulun. Kula ngaturaken bekti kula kunjuk Pukulun. Iya ya Bagong ulun tampa pangestu ulun tampanana. Kula pundi nggo jimat paripin dayana ing kasantosan. Lah menika ngaten Pukulun. Estunipun panjenengan rawuh wonten ing pedukuhan kula menika panci kula ingkang nyuwun tulung dhateng Bapak Semar ngrawuhaken Pukulun Bathara Guru. Iya Bagong. Ulun boya popo. Apa piye? Ora sembrono wengko disotke. Wah, anake Pak D Semar e. Ikan ming adimu santai wae, Pak. Ulan ulun boya. Ulan kok ulun pa ulan? Ha. Wah, aku gan ngece MC-ne mau dadi klera-kleru aku. Kualat tenan aku. Kakang Semar, apa wonten menapa? Mangke menawi kula paring pangandikan kaliyan Bagong malah mboten rampung-rampung. Ya ming ana penjaluk sithik saka anakku sing bakal katur marang Manikmaya. Wis ben anakku sing matur dhewe, mengko ndak dikira aku piye-piye. Bathara Guru menawi ngaten inggih Bagong matura. Mekaten Pukulun. Kula menika nggadahi gegayuhan kepengin bangun desa kula. Nelasaken masa bakti kula 2990 19. Mau ya kleru ta, Pak? Heeh. Oh, dadi lurah kok suwe men pirang-pirang abad. 2919 edan tenan. Aku kuwi wong lahir wis metu wudel, Pak. Apa iya sak ngisore sithik. Dapure ora. Ngaten nggih Pukulun? Iya, Bagong. Kula kepengin bangun dusun kula niki. Ning kula niku entuk sasmitaning gaib. Sing nalika semanten kula nglampahi sarenarites sesemek ron Rajamala abebantal bata sarembak. Gayane iki lho. Kowe turu ning tritisan ki tritisan ngendi? Wong tritisan metokne kandang pitik ngono kok. Ha ning dhuwur kandang pitik. Oh. Sing penting nek ning tritisan. Heeh. Entuk sasmitaen gaib. Sasmita, sasmita gaib. Sasmita gaib bilih saged rancak napa sing kula lakoni menawi dusun kula menika dipun tumbali. Ditumbali apa, Bagong? Sepisan ing winastan pelem arum manis. Lah kok wis malik iki piye? Hei, hei. Pelem apa? Arum manis. Ah. Pelem arum manis kok dadak ngrawuhke Bathara Guru. Wis, jandeng lali aku. Oh. Wong blokon tenan. Pelem apa, Bagong? Pelem pertangga jiwa. Kalian jambu anggere muni kluthuk tak bandem. Sandal saka kene. Jambu Dipanirmala. Mekaten. Monggo menika cukulipun ngendikanipun Bapak namung wonten ing kayangan Surabaya. Suralaya, Suralaya. Papan pelengganipun Pukulun Bathara Guru. Mila Bapak timilu tumuli. Tumuli ngrawuhaken Bathara Guru rawuh wonten ing Pringapus menika ingkang saderma saperlu saperlu kula aturaken menapa ing dados panuwun kula dhateng Pukulun Bathara Guru supados maringana mboten ketang ingkang pentil. Gong cangkeme kuwi lho sing urung gedhe kuwi lho. Aku iki pikiranmu sing bosok terus. Pelem ki nak cilik pelem pentil. Heeh ya. Ingkang alit waton saged dipun dadosaken tumbal ban wonten ing pedusunan Pringapus mriki kalian jambu Dipanirmala Pukulun. Pelem pertangga jiwa setunggal, jambu Dipanirmala setunggal, kula petak wonten ing dusun Pringapus. Nyuwun pangapunten menawi kula keladuk ning gandeng menika sampun dados sasmitaing gaib. Mila tetep kedah kula suwun. Menawi kula nyuwun lintu menapa kemawon kula sumadiyakaken. Kula gadah pit Jawa. Menawi kersa badhe ngasta wonten kayangan sumangga ning kudu ditumpaki. Ora ana pit iso mabur. Ayo iki. Menehi ning ora mungkin dadine ora bakal kelakon ora. Ngaten Pukulun. Kakang Semar. Piye? Menapa Bagong menika mboten mriksa menawi pelem pertangga jiwa jambu Dipanirmala menika daharanipun para Jawata. Wis tak kandhani ning gandeng anak njaluk karo wong tuwa. Ana tetembungan anak polah bapa kudu kepradah. Tur ngene lho Guru. Mbok ya ora kutang ming siji paringana. Wong minggo syarat srana wae. Tukule jambu Dipanirmala lan pelem pertangga jiwa ki rak pirang-pirang ning kayangan. Nek ming tok longi siji dienggo anakku, dienggo srana rak ora ora ngelongi kayamu, ora ngelongi agung lan ageng kuncarane asmamu. Mula paringna ya Guru. Aku njaluk kanthi banget wene ana, wene ana. Mbok nganti aku kudu kepiye sing tak lakoni, aku tetep tak lakoni waton kowe gelem menehake jambu Dipanirmala pelem pertangga jiwa. Ung wilahing. Lho kok malah janturan? Kok sik meneh. Ung ilahing. Awik namastu namacidan. Negari pun dipandang kunjung. Gong tak bandung sandal cangkemmu lho. Malah janturan kaya arep wayangan ora. Ha iki mau malah ung wilahing. To, ung wilahing. Yuk. Aduh. Malah kena sirahku dhewe. Wayan Bagong ki malati. Wis wenehno. Kakang Semar kula badhe munjuk atur. Piye? Selaminipun kula menika dados dewaning para dewa. Selaminipun kula menika dados nalindraning Jawata, sedaya titah wonten ing jagat menika sami nyembah kaliyan kula. Namung imanipun wonten titah setunggal ingkang dereng nate nyembah kaliyan kula. Kula kepingin titah menika keparenga sakmangke nyembah dhateng kula. Lan badhe kula paringaken pelem pertangga jimba lan jambu Dipanirmala. Sapa sing ora nyembah karo kowe lan kudu nyembah karo kowe? Mengko wonge kuwi tak paranane. Wonge kuwi tak paranane, tak dawuhi supaya nyembah karo kowe, jer nyembah karo dewaning para dewa kuwi wis sak mestine ingkang dereng nyembah kaliyan kula namung Kakang Semar. Yen kuwi syarate, ha nadan aku kudu nglesot ning ngarepmu, tak lakonane, tak lakonane. Ben apa sing dadi penjangkane anakku iso kelakon. Jangan, Pak. Aja. Bagong, menapa sing tok karepke kelakon? Aku sing ora entuk. Aku ora tegel bapak klesotan ning ngarepe Bathara Guru. Bathara Guru ki adimu ta? Heeh. Aja. Wis Pak, ora apa-apa. Aku ora diwenehi jambu dipa nirmala ora masalah. Kowe ngerti to, aku duwe kepinteran nyolong. Wis rasah njaluk, colonge kayangan. Angel sole kayangan kuwi rapet-rapet to kaya apa ngreng sangu linggis. Arep babah kaya mbiyen. Ora iso kayangan kok dibabah ki ora iso. Setro, aku mangkel iki rada antruk. Mangkel piye? Wis aku lara ati aku. Karo ngendikane Bathara Guru sing tledhak-tledhok ning bareng tekan pungkasane padha kok nyocok nang rasa. Gong, iki dewa lho. Wis ngerti aku apa ngene bakul bakso. Aja kurang ajar ora sak penakmu dhewe. Wis men. Arep dewa iki nek sak kepenake dhewe bapake kon nyembah. Aku ora entuk. Aku ora mentala, Tru. Aku jane yo ngrasake lara atiku, Gong. Oh, jagat ki dadi paseksen. Nek bapake kakane Bathara Guru, tata krama ya tata krama ning ora kaya ngono kuwi. Nun sewu lho pikulan. Pikulun. Pikulun. Kita arep apa, Bagong? Pun kula mboten njaluk jambu dipa nirmala, mboten njaluk pelem dipa nirmala jambu pertangga jiwa. Lho, kuwalik. Wis men. Wong ya ora bakal entuk barange kok kuwalik mbok men. Lah kok kita malah sajake murina lan panjenengan ulun. Nesu aku. Lho, malah ora basa. Iki bapakku Pukulun. Kok men perkara njaluk jambu dipa nirmala, pelem pertangga jiwa kok Semar, Kakang Semar. Jagat iki ana siji wong sing ora gelem nyembah karo aku. Hah? Sapa, Guru? Engko aku tak tekan kono tak aturane nyembah karo kowe. Sing ora gelem nyembah karo kula namung Kakang Semar. Aku ateges secara tidak langsung sampean ki akon bapak nyembah karo sampean. Ha ta? Ha ta? Aku mau nek syarate anake kok kudu ngorbanke harga dirine bapak. Enggak bisa. Aku enggak bisa. Nek carane kaya ngono, alon-alon aku trima mundur wae. Kuwalik. Lagune kuwalik, men ra apal kok sakarepku. Kuwalik ya men aku kuwalik ya nekat kok. Sok delekke kuwalik ben aku ya. Aku ora trima. Ning sampean mang titeni. Sampeyan ora menehi jambu dipa nirmala pelem pertangga jiwa. Aja sambat nek nganti ilang sakwite. Kuwi enak duduk sisan pokoke. Apa jare? Gawe masalah kok gawe masalah karo mantan maling. Sapenake dhewe ora. Gugu karepe dhewe. Arep piye kowe, ha? Lho, kita malah wani karo panjenengan ulun. Sing tak wedeni apamu? Yen ngono kita ora bakal ulun paringi. Aku ngruda paripeksa. Apa kita wani karo dewa? Sik to, kowe kita-kita kowe kita iki sapa? Wah, iki sing ora paham Bagong. Gong, kita iki kowe. Tak tonyo modar kowe. Bapak iki jenengke aku ngrekoso dibancaki barang ming diwalik kita. Wangun Bagong karo kita. Kita nek aku nyebut, aku upamane dewa aku nyebut kowe kita, nek kowe nyebut aku ulun. Ulun piye? Sing ulun sapa? Ulun aku. Jare Bathara Guru. Piye ta iki? Bathara Guru apa ulun? Wis mau diaringi ambok 2 jam ki ngene iki terus. Ha wong cah ora dong kok dikandhani ora. Iki basa dewa. Oh, beda, beda. Nek misale Gong arep endi ngono kuwi, aku nyeluk kita arep endi. Oh, berarti ora, berarti aku ki kita. Iya, heeh. Nek Bathara Guru kuwi ulun. Heeh. Ha kowe? Aku kita. Ajare kita aku. Sing positif to. Pun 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 mboten ajeng aku mboten ajeng ngomong kula, Pak. Mumet sirah kula. Sabanjure kepiye Bagong apa kita bakal tetep bakal njaluk jambu dipa nirmala pramretangga jiwa. Nek purun mboten maringaken kula tetep ngruda paripeksa. Yen ana apa kita wani lan para Jawata. Nek jane mboten. Ning gandeng nuwun sewu niki kebutuhan rakyat. Napa ta sababe kula ngeboti plempertangga jiwa jambu dipa nirmala? Merga niki kebutuhan rakyat Pringapus riki, pedukuhan Pringapus. Nek nganti kula ora iso plempertangga jiwa jambu dipa ora entuk, ateges rakyat kula sengsara. Daripada rakyat saya sengsara, lebih baik saya yang harus menjadi apa ya? Korban demi kesejahteraan rakyat. Wah, apik. Jangan tepuk tangan. Apa gunanya tepuk tangan tanpa saweran? Urung nembang kok wis saweran. Aku mundur alon. Kowe apal kowe, aku sedina nyetel kowe. Oh. Kempol cawet, kempol cawet. Cendol cawet. Kempol cawet, kempol cawet ora. Ibu-ibu lek guyu nganti ora kepoyo malah cilaka. Heeh. Kula ajeng rebut kita wani karo para Jawata. Sing tak wedeni awakmu. Bagong sabar, men. Meneng men. Ora tak peksa ngene iki ora rampung-rampung. Sampeyan ora maringke, kula munggah nang kayangan tak bedol wite. Ben dewa do ngelih kabeh. Ora mangan plempertangga jiwa jambu dipa nirmala. Ulun jabut nyawa kita. Ah, jabutan ora wedi aku. Untu loro tak jabute kok ming nyawa dijabut. Aku wedi ora wedi. Metu njaba ayo, piye? Metu njaba. Weh, lah dewa ngajari ora apik kowe. Hah? Dewa ngajari ora apik. Nek wis sah, wis resmi iki ditokke jero. Ora metu njaba. Oh, kurang ajar kowe ra. Wedi to Bathara Guru karo aku, Pak? Kae iki ora wedi ning kae metu neng pelataran lumpukke dewa-dewa mateni kowe. Waduh. Apa? Domongi kok. Aku padahal mau main Gojek e. Dewa kok jak Gojek ki ra iso. Mula aja sok sembrono. Waduh cilaka iki. Tru? Aku dewangi, Tru. Ya. Reng, apa? Aku dewangi ya. Oh, tangane wit-tekle ora kon gelut. Ayo ngantri rak ya ora tekan. Oh, titenono kowe nek ora ngewangi aku berarti kowe tega karo patiku. Ya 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 ya, ya sais-saisaku lho. Kowe ketoke cilik nek gelut trampil e. Heeh. Ngono aku dewangi ya, Reng. Ya ya. Aku dilindungi, kowe pokoke tak dapuk dadi Linmas. Oh iya. Sik Linmas kaya ngene iki sing wedi sapa coba? Linmas kok ting gendiyek-gendiyek ngene. Sing penting getakane kok, Tru. Getakan sempritan sing penting. Ha iya ora. Wis Pak, Bapak rasa kuwatir, tak tanggunge Pak, rasa wedi. Ngono ana apa-apa piye? Ha saya tak takon. Kowe tresna ora karo aku? Aku tresna. Nek kowe tresna, mengko nek Bathara Guru methoke aku arep mateni karo aku. Pethoke ya, Pak. Oh iya, iya. Ya? Heeh. Anake Bathara Guru jenenge sapa? Bathara Indra. Sisan kuwi pethokno sisan, Pak. Oh iya, iya. Terus liyane akeh. Penyarian Yamadipati, Mahadewa, Bathara Brahma, Bathara Sambu. Lan sak piturute akeh banget dewa. Oh, njaluk tulung kuwi pethoke sisan ya, Pak. Wah. Coro. Trenggiling. Ngono. Misuwi kok ora wangun to, Gong. Kok mung kewan cilik-cilikan trenggiling ora. Arang-arang. Oh, cacing pita. Ha wis ora serem cacing pita. Tulung ya, Pak. Iya iya, wis kono gak menyang. Hak kowe, aku tak turu dhewe. Aku nek wis dewane lunga aku digugah. Ora kena kaya ngono, kudu tanggung jawab telo bakarane. Enak kuwi. Tanggung perkarane kok enak-enak. Oh, siap. Jagung bakarane, Pak, kok telo bakarane. Nek wis ora gatekke iki aja dibaleni. Senengane kok malah badarke dhewe. Aku karang ya sak ngono kuwi. Nek ora pener ki aku sok ora lega. Aku iki wis rampung iso tak bener ora ya mau. Ora yakin e. Mamet tuan dhisik, aku tak methukke karo dewa-dewa kae. Ning sing enom-enom pethukno. Nek Bathara Guru sing maju aku sing methukke. Siap ya Traya. Yo, ora nggo gendhing. Slepek. Oh iya. Nganggo slepek wae. Tung glentak. Jlela jlali jlela jlali. Wanembah mangwa suci lalala. Sasi seswarane basa nawala. Brambang sa uler kambang. Oh, nding ya. Ya ya mangat ya. Yo. Kakang Resi Kanika Putra. Ah inggih wonten timbalan. Mugi andados ing kawuningan tedhahipun ingkang rayipun Bathara Guru wonten ing papan mriki krana kula nampi timbalanipun Kakang Semar. Inggih Kakang Ismaya. Ingkang miji dhateng ingkang rayipun Manikmaya supados tedhak wonten ing Madyapada. Ah, lajeng kersanipun Kakang Semar. Jebul mboten kanyono-nyono tedhahipun ingkang rayipun Manikmaya wonten ing Pringapus. Krana wonten pamutaipun Panakawan Bagong. Pamutaipun Bagong menapa? Bagong badhe mbangun desa nanging kedah wonten syarat srananipun. Syarat srananipun menapa? Padukanipun Bagong kedah tinumbalan pelem pertangga jiwa miwah jambu dipa nirmala. Satemah Bagong nyuwun kelawan ingkang rayi maringaken pelem pertangga jiwa lan jambu dipa nirmala kinarya dhaharaning para Jawata Kakang. Kagiat raos ing manahipun ingkang rayipun Bathara Guru. Tumunten tumuli kula damar srana menika dados pancatan anggen kula kepingin ngasoraken dhateng pangwaosipun Kakang Ismaya. Ngasoraken dhateng pangwaosipun Kakang Semar liripun kados pundi dikepareng kula cemadong dawuh. Mugi andados ing kawuningan Kakang. Kakang prisa piyambak nadyan sedaya titah wonten jagat menika nyembah dhateng ingkang rayi. Namung setunggal ingkang boten purun nyembah inggih menika namung Kakang Ismaya inggih Kakang Semar. Mila tumunten kula ngaturaken syarat srana menawi Bagong badhe amboyong pelem pertangga jiwa lan jambu dipa nirmala. Syaratipun Kakang Semar inggih Kakang Ismaya kedah nyembah dhateng ingkang rayipun Manikmaya. Ah, dalah perkencong warudaya. Ngaten to, Di? Kasinggihan mekaten. Mangke rumiyin, mangke rumiyin. Lah kok ngantos panjenengan menika sajakipun dumugi sak mangke tasih nggadahi raos gething keburu sengit dhateng Kakang Ismaya menika kula tak nuwun sewu. Janjanipun perkawisipun menapa to, Di? Kakang Narada, wonten dawuh. Kakang Semar menika ingkang tansah damel titah ngliwar ing panembah. Tegesipun kados pundi? Ngliwar panembah kelawan panjenengan ulun nanging dipun kanthi manembah dhateng panguwasaning dat kang murwing dat. Mongko sejatosipun kula menika nalindraning para Jawata. Ingkang kedah dipun sembah menika Bathara Guru, sanesipun boten kenging dipun sembah Kakang. Mila penganggep kula Kakang Semar menika badhe damel kapitadosanipun kawula ingkang sami nyembah dhateng pun Bathara Guru dipun ajak supados nyembah dhateng panguwasaning dat kamurwing dat Kakang Narada. Ah, dalah mangriyin, mangriyin. Kedahipun panjenengan menika emut nuwun sewu lho Di, ingkang nami Jawata menika nuwun sewu wonten tetembungan kena lara luputing pati. Dewa menika janjanipun ugi titah. Namung nuwun sewu gandheng pinitados dening panguwasaning Gusti, tumuli dewa menika dipun paringi gesang ingkang panjang, tumuli dewa menika dipun paringi pitadosan supados ngawat-awati dhateng mubah musik ing para titah. Mboten kok panjenengan menika dados Ah nuwun sewu panguwasa tunggal wonten ing jagat menika mboten panjenengan menika tasih wonten ingkang nitahaken inggih menika Gusti Kang Maha Nasa. Mila menawi paduka Adiguru menika rumaosi bilih panjenengan menika panembah tunggal wonten ing jagat menika kula nuwun sewu klentu menika klentu. Menawi panjenengan tuwin dawuh kaliyan pun Kakang Semar padha cembah kaliyan panjenengan menika ya kleru. Wong tuwane ya tuwa Kakang Semar. Tinimbanipun Adi Pramesti Bathara Guru. Lah kok tumuli panjenengan dawuh kaliyan Kakang Semar padha cembah kaliyan panjenengan menika ah menika lepat di. Kula badhe nglajengaken atur kula rumiyin Kakang. Nggih, lajeng-lajengipun. Kula matur kados mekaten kaliyan Kakang Ismaya tumuli wonten ingkang boten trimah. Ingkang boten trimah sinten? Anak-anakipun Kakang Semar. Ingkang sami nyulayani dhateng kula Kakang Trada. Ah mestine, mestine. Ah ora trima ning ngarepe anak-anake kok wong tuane kon nyembah karo panjenengan. Mongko Gareng Petruk Bagong menika sami prisa nek panjenengan menika kadang tarunane Kakang Badranaya. Lah iso ora jeneng mentala nek bapakne kok kon klesotan teng suku panjenengan menika mboten badhe mentala. Mila dinten sakmangke kula nglempakaken para Jawata menika ingkang wigati supados sakmangke kula aturi nyekel dhateng pun Gareng Petruk Bagong. Menawi Gareng Petruk Bagong saged kacepeng, Semar kajeg saged kacepeng badhe kula kanthi wonten ing kayiwangan. Wigatosipun krana kluputanipun Semar saat majanipun badhe kula cemplungaken wonten ing kawah Candra Dimuka Kakang Trada. Ah, merkenca warudaya. Alah. Menika tegesipun kriwikan dadi grojogan geguyon dadi tangisan menika mangke lelampanipun boten sae lho, Di. Mboten namung ngembet lan paduka Adi Pramesti Bathara Guru ning badhe ngembet dhateng kawontenanipun kayangan. Mergi menapa? Kula menika nggadhahi saloka, ora ana ala ingkang tumama warang becik menika mboten badhe wonten. Nadyan ta kendhita ayat mimang kadanga dewa. Kanthi pawadan menapa kemawon menawi pakarti ala menika mboten badhe saged tumama wonten ing pakarti ingkang sae. Ning malah kosok wangsulipun ingkang tumindak awon sakmangke badhe dipun damel wirang dening pakarti ingkang sae menika kala wau. Mila ingkang saking menika monggo Adi Pramesti Bathara Guru badhe nindakaken pakrawis menika nyepeng dhateng Panakawan langkung-langkung dhateng Semar. Kula nuwun sewu lho, Di, mboten ateges kula badal dawuh. Ning kula mboten ajeng melu-melu perkawis menika. Monggo tunggak waru godhong dadap. Tegesipun menapa Kakang? Rada ora melu-melu, rada ora melu garap. Menawi wonten menapa menapanipun kula samanggaaken kula aturi nyangga piyambak, kula aturi ngraosaken piyambak. Mekaten Kakang Trada. Nggih. Menawi telu mekaten lajeng sakmangke Kakang Trada badhe menapa? Lho, kok badhe menapa niku kados pundi? Lah kula wonten mriki tasih kagem menapa mboten? Ning nuwun sewu lho, kula mboten tumut perkawis menika. Menika mang tanggung dhewe. Mang lakoni dhewe. Menawi Kakang Trada wonten mriki mboten rumujung pakartinipun Bathara Guru, ategesipun Kakang Trada wonten mriki sampun mboten wonten ginanipun. Menawi sampun mboten wonten ginanipun sumangga kula aturi kundur wonten ing kayangan kemawon. Ngibaratipun Kakang Trada sakmangke namung kantun nampi matengipun kemawon. Ha nggih, nggih. Ha wis. Penyarian Indra Brahma Yamadipati manuta karo Hyang Pulun Bathara Guru. Cekela Panakawan nek arep mlebu rumah sakit kono. Ah, rumasamu ponakan ki gampang dicekelno piye? Ati-ati ya Le, ngger cah bagus. Najan iki wong tuamu nek pakartine ana nek tumrap aku aja ditutke, aja ditiru. Menggak kowe engko ora mangan angkane nanging gabul pulute ya. Mongko kowe karo aku ming wong telu ki piye iki? Wis pokoke awak dhewe nglabuhi karo Bagong, mesake bocahe. Duwe kekarepan kok malah godane kaya ngene gedene. Ha iya. Ning upama Bagong mau ora wani karo Hyang Pikulun Bathara Guru ya kedadene ra kaya ngene. Lah iya wis pokoke sak kuwate awake dhewe reng. Nek kira-kira ora kuat ya mundur. Nek kira-kira kuat nandingi kridaning para dewa, ya dhewe kudu mbantu karo Bagong. Iki ketoke do ikhlas ora iki? Kok malah do grenengan? Nek niate ikhlas nglabuhi aku ikhlas. Ora usah dadak demi Bagong mergo adine aja nganggo pawadan adine. Wong bantu ki lahir batin ora sampe nae dhewe ngono kuwi. Ya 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 wis tak mangkat Le, rasa dadak gemremeng. Tak menyang methuke para dewa. Nggonku nglabuhi karo kowe iki nek tumrap aku malah kaya wong natahi pati lho kok. Nek mungsuh dewa iki nek kurang-kurang bejane sisip sembire tekaning pati. Kowe iki urip ya kokean utange, Truk. Wis menyang ngono lho. Ya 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 ya. Ya. Ning kowe ya aja meneng wae Gong dibantu. Ya, wong telu maju bareng ora usah dadak kokean gunem tanpa guna. Ya. Aku mungsuh tengah kuwi genah imbang. Truk aku sing tengah. Ora. Urute dhewe-dhewe kok. Lho aku kok ora padha. Mongko cangkeme nyrengingi kaya ngono kae. Kae sapa ngerti Bagong? Ora ngerti. Bathara Yamadipati. Yamadipati? Heeh. Dewa tukang apa kae? Tukang jabut nyawa. Waduh. Wis entuk mungsuh pisane kok. Tukang jabut untu nyawa. Untu dengkulmu nyawa. Nek niat diniati, Gong. Siap, wis ora wedi lho sapa-sapa aku. Kula ngatur bekti kula kunjuk pukulun. Nala Gareng tak tampa pangestuku tampanana. Pukulun Bathara Penyarian. Wo, Pak Carik. Udu. Bathara Penyarian. Ya kancane Pak Carik. Ha iya wis. Bekti kula pukulun. Iya Petruk tak tampa. Pukulun bekti kula. Iya Bagong tak tampa. Pukulun Bathara Indra kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Iya Gareng tak tampa. Pukulun Bathara Indra kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Iya Petruk tak tampa. Indra sapa, Tru? Indra Dewa. Engko dono kasino Indra. Udu. Ora film ora. Ulun Bathara Indra kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Iya Bagong tak tampa. Pukulun Yamadipati bekti kula. Iya Gareng tak tampa. Waduh serem suarane. Yo Gareng tak tampa. Untal cengelmu. Medeni Indra wis tenang wae santai. Bathara Yamadipati bekti kula kunjuk. Iya Bak Petruk tak tampa. Bathara Yamadipati bekti kula kunjuk. Iya Bagong tak tampa. Waduh. Nganggo ngono barang Indra, kaya seger ndelok aku. Aku ucul klambi katokan training ngono kok. Mulane ya seger awakmu iki kimplah-kimplah, nek dicokot iki daginge iso mak krewel ngono. Mbok ora medeni. Wong arep perang kok malah dideg-degi. Nala Gareng wonten dawuh pukulun. Tekako ning maman kene didhawuhi Wang Pikulun Jatimurti Wang Pikulun Bathara Guru. Wigatosipun aku kinan ngrangket karo kowe. Lho, sebabipun menapa? Merga kowe wani karo Wang Pikulun Bathara Guru. Kowe ora ngeparengake yen to Siwa Badranaya ya Siwa Ismaya nyembah marang dramaaning Wang Pikulun Bathara Guru. Wah nek perkara niku beda perkara. Semar niku bapak kula. Nek nganti bapak kula digawe diasorake derajate kok nyembah dramaaning Petulun Bathara Guru ora bakal kelakon. Upama Semar gelem, anak-anake sing ora gelem. Ngoten. Tur niku kula ajangi jembar. Kula ngerti nek dewa-dewane ajeng ora trima karo napa sing kula lakoni. Rawe-rawe rantas malang-malang tak putung. Sapa ngganggu bapak nyawane Gareng tak ikhlasake. Lho, kowe wani karo dewa. Ha sing tak wedeni apamu? Ming dewa iki kok diwedeni. Ya, Tru. Heeh. Aku karo tukang nagih utang ora wedi kok. Ming dewa diwedeni. Oh, siap, Gong, siap kae. Apa Petruk bareng nyembelani karo bapakne? Lho anake, Mas. Nun sewu kula niku anake bapak. Dadi nek Gareng mbelani kula mesti mbelani. Wah, nek ngono Bagong ya mbelani. Ora kok. Mbelani, ah ndeng mbelani. Medeni enak omong untune kok graji, Tru. Ora apa-apa anggere kowe iki tetek ora masalah. Ah, aku mbelani. Kowe sapa jenengmu? Yamadipati. Yamadipati. Iya. Kowe mbelani kena ning ditena jabut nyawamu. Wow. Senengane jabut kowe ya. Durung rampung barang tok jabut ya. Manusia macam apa itu? Wah, jan Bagong ora. Ora semingkir apa kelakon kene marganing patimu. Singalena prapting lalis. Lho, wani aku sing tak wedeni apamu. Kelakon tak bondo, tak krincung sikilmu Nala Gareng. Mang maju, nek ana dewa kewirangan aja dundang Nala Gareng. Mati dening aku. Petruk kene margane patimu. Monggo kula ladosi, Tru. Mati kowe. Siap lho, Gong. Ora disiki tuman. Mati. Awas. Hai. Ayo, Indra. Tandang ono Bathara Indra. Ora apa-apa. Ora apa-apa. Waduh. Nyoket bablas. Wah, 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 wah. Wah, wes. Kowe lah. Ayo, ora bakal iso ngantem aku. Wah. Wah ya. Wah. Ayo maju ana gareng. Wah. Us. Ut. Wah. Ayo maju Petro. Daisa. Loh, ora tekan ya? Mas. Ayo. Ora bakal iso ndumuk dewa ya. Wedange putah. Ya wis ben apa. Wedang sing endi? Sing tae akeh banget mau lho. Iki tak kira mlayu ki arep ngabarke apa-apa kok wedange utah. Kesampluk tangan kowe. Piye? Wah, aneh. Aneh piye? Dewa ditanya kok ora kena ya? Dewa ki sekti kok, aku ki ya gumun Bathara Penyarikan tak arep tak antem. Kok kaya jarak iki rong jangkah kok ora kena. Nek sak kilan ki berarti lembu sekilan. Heeh. Nek rong jangkah ki lembu rong jangkah. Ora ana aji-aji kok lembu rong jangkah. Piye, Gong? Piye? Wis tak andani ngeyel to kowe. Dewa ki angel dikalahke. Arep kowe mampang-mampang anak Semar kae. Ning nyatane kowe ora menang karo dewa. Arep diantem ora tau iso kena awake kaya ana sing namengi. Kaya ming ngantem angin. Aku ya heeh. Ya mau dipati arep tak jotos raine iki. Tanganku ya ora tekan e. Oh, menggok dhewe tangane. Lho, rating ora? Rating nabrak cengelmu kowe. Ya ora nesu wong takoni ngono. Aku banyol tok nesoni kowe banyol sak karepe dhewe. Role aku e. Oh iya, iya. Wong liya ora entuk nyaingi aku. Oh iya, iya. Kowe meneng wae pokoke biasa wae iki. Ya. Piye, Gong? Takon takon Semar aku. Ya. Mir, ah mir meneh. Wis ora apak ning mir men. Iki kesusu iki, Pak. Piye? Aku mau bertanya kepada Bapak. Kok dadi? Heeh, dewa ora iso diantem. Dewa iki derajate sak dhuwure menungsa. Dewa iki sembaning menungsa. Mula dheweke ora iso diantem karo menungsa lumrah. Lah terus piye iki lek perang teneh wagu? Kene diajar kene arep ngantem ra iso. Rugi, kene selak modar ra iso bales. Ning sing jeneng apa-apa ki ana kringkiane. Sak pinter-pintere wong ki mesti tau kapusan. Sak bodho-bodhone wong ki mesti duwe penemu sing apik. Lho, kuwi saloka. Nggih. Sak ampuh-ampuhe wong ki mesti eneng kringkiane. Mula dewa kae ya ana kringkiane. Kringkiane apa, Pak? Nek ngantem dewa iki aja nggon sirah, ora bakal kelakon. Ning dodo medun. Ora entuk dodo munggah, ora entuk. Ning dodo medun. Heeh. Mesti keneng. Mesti keneng. Dodo medun. Iya mesti keneng. Mudyar dening aku kowe. Dodo medun, Pak. Heeh. Hah, kakon ya. Kene medun. Heeh. Wis rasa kuwatir. Rang. Truk, dodo medun. Jujuk busine wae, Truk. Ayo. Amuk Suramrata, Jayamrata imbang yen padha-padha. Kowe arep ngopo kowe? Kowe arep ngopo kowe? Mang tutuke le ngantem. Mang tutuke. Sadurunge aku semaput, mbales kowe ora kekejek aja diundang Nala Gareng. Ayo, aku walesen. Aku walesen. Reng, apa? Nggon busi. Oh siap. Kono wis lentreke lorone ra jamak-jamak. Bres ngono Reng, mati dene aku. Ayo walesen, mati ya. Aduh, aduh, aduh. Modar we. Oh. Ayo sambato. Ora bakal kula mundur. Kowe ora mundur tekaning pati. Kowe ora iso ngantem aku, aku iso ngantem karo kowe. Tekaning pati. Truk. Kabulator. Nggon ngendi? Wah, kowe ora paham. Kono kuwi anggere nang banyune ya kono kuwi. Kabulatore kono kuwi keprok sak banter-bantere. Mati dereng aku. Waduh, waduh. Waduh. Wah, ayo Kang ya. Wah. Hoi. Ah. Ayo walesen aku. Piye? Walesen aku. Walesen. Kowe iso males karo aku. Iso ndumuk aku, ngantem aku, bumi langit tangkep. Weh, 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 weh. Waduh. Modar. Pejah kula wulu. Mati aku edan. Nala Gareng edan. Wah, diantem sak banter-bantere. Waduh. Aduh Rama Pukulun. Pejah kula waduh. Mboten saged mlampah. Waduh. Waduh. Bagong edan. Nganti muni makluk ngono. Aduh. Wah, latala. Ngamuk punggung Suratamta Nirbaya Nirwikara. Panakawan gawe wirangking para dewa. Ces Trisula ora padha tekaning pati aja diundang Bathara Guru leganing ati. Wajah. Wes. Piye kok do mlayu-mlayu? Wah, wis. Nek dewane kalah kabeh. Cocok ora? Dodo medun cocok. Sip, Mak. Penyarian tak kampleng kluthuk. Mbebeki ora karu-karuan ya. Jungkel-jungkel, Dara Indula antem ya kontal. Pak, Bathara Guru nggawa drei. Hus. Drei dengkulmu mlocot ora. Sing marai mlayu ki ya Bathara Guru nggawa gaman kae. Gamane apa ya, Truk? Kae jenenge kaya tombak ning pucuke telu, Pak. Kuwi bebayani. Ora ana sing wani nampani kuwi. Kuwi pusakane Bathara Guru sing jeneng Ces Trisula. Ces Trisula, Truk. Gong Ces Trisula, Gong. Agene meng Cestri Yamin. Cestri Sula. Mula kok ditokke kok suarane. Cengkoke elinge dawe-dawe. Cestri Sula. Kae ora ana sing wani methukke ning bapakmu wani. Engko nek bapak mati, ngene bapak sedo. Pendem ya, Pak ya. Hus. Ha piye meneh wong mati e? Kok karo bapakne kaya ngono to, Gong. Kon piye nek mati? Nek aku mati kowe ora sida mbangun desa. Waduh, wis ora ketemu Pak Bina. Cilaka iki to. Ha iya. Kudu sing mbangun desa iki. Heeh, Pak Bina ora ono. Anu Den Bagus sing ngarsa. Iya. Ha iya ya. Kowe do tengok kene. Bagong Petruk Gareng tengok kene. Bathara Guru aku tak neng kene ora tekan kene dhewe wong. Mareka den prayitna semuriris semuriris eka balik titi yoni gandayani ong Trisanya purnama sasi. Oh Kakang Ismaya sakmenika sampun pantuk pepuntoning tekad menawi Kakang Semar mboten purun nyembah kaliyan kula paripaksa kula ngginakaken panguwasa minangka dados dewaning para dewa. Kakang Semar saat majanipun badhe kula tegakaken Kakang. Mbok sabar to Manikmaya. Dipetung nganggo nalar sing ganep ora sak kepenakmu dhewe ngono kuwi. Lah nek nganti iki engko do ngerti mongko iki neng jagat. Nek nganti Manikmaya ngerti mateni Semar, apa jeneng ora banger bacin asmamu? Sing padha wis weruh. Lah jare Semar iki kakangne Bathara Guru kok malah kakangne dipateni adine. Apa jeneng kowe ora ngreksa marang kalindraning Jawatamu? Apa jeneng ora kowe ngreksa marang asmamu? Aja nuruti karo mubal babaling nepsu, mubal babaling kekarepan. Nek kowe kepengin aku nyembah, iya, iya aku tak nyembah, ora apa-apa. Wong sejere kowe kuwi ratu, ratuning dewa, aku ming derajate wong cilik ming panakawan. Wajibe ya pancen kudu nyembah. Ning rak ora neng kene to, kowe njaga asmamu, aku tak ngreksa jenenge Semar. Menika saestu Kakang. Aku kok tau goro ki goro kapan? Lajeng keparingipun Kakang Semar neng kayangan, neng kayangan. Wonten kayangan. Heeh. Aku tak nggawa anakku Gareng karo Petruk neng kayangan men do weruh kabeh dewa-dewa anak-anakmu nek Semar nyembah karo Bathara Guru, Semar ora duwe niat wani karo Bathara Guru. Menika saestu. Tenan. Gareng melu, nggih, Pak. Petruk melu, nggih. Aja wedi mati. Mati neng kayangan ra apa-apa. Sendika, sendika, Pak. Pak aku piye, Pak? Kowe nang omah wae. Engko ndak ora kelakon lehmu bangun desa. Waduh, kancaku sapa, Pak? Engko golek kanca. Petruk melu kowe. Heeh. Aku melu kowe. Gareng melu kowe. Heeh. Wong telu lunga. Heeh. Rampungke kewajibanmu bangun desa, mengko rak kowe isih dibutuhke dening para masyarakat padusunan kene. Nek ora bali, ora apa-apa. Teges aku mati. Waduh. Ngopo gong kok jewewek-jewewek iki? Aku arep wani ro bapak ning aku sayang ro bapak, Tru. Ayo wis ben. Gareng barang kok ya mati. Ayo wong nderek bapak kok ya. Alah, Reng. Ora kesaur utangmu. Wis ben kok wis tak ikhlaske. Kowe barang ya mati kok Gareng. Iki lho wis dimanggake karo Pamanmu Manikmaya. Waduh, wah kuning-kuning kaya ngono, Tru. Heeh. Jambune ya wah. Mlenis-mlenis kaya ngono ya. Wah, ya jambu nek yahene iki jan empruk-empruk rasane. Nyenengke. Ha iya. Kuwi mau ditokon mak tembel ya, Tru. Ha iya. Aja do rebutan, aja do rebutan. Ayo padha dipangan bareng-bareng, monggo guru ya wis ngeparengake. Monggo Kakang Semar, kula caosi kamardikan. Ah, monggo Kakang Semar. Dipun rapi sak sekecanipun Kakang Badranaya. Bata laruta saking godha Sangkara kala. Yen amutusa Sang Sri Rahab ki Lurah Semar Badranaya ki Lurah Nala Garing tuwin ki Lurah Petruk. Samyang rahabi pasugatan ingkang caosaken dening Hyang Pikulun Manikmaya kelawan Ingkang Raka Sang Hyang Ismaya. Parandening mangke Lurah Semar wis mangerteni glagat pasemoning Sang Manikmaya parandene kendel kemawon. Sang Hyang Jagat Girinata nalika semanten wis maringi daru beksi wisa miwah racun ingkang neniwasi madyaning plempertangga jiwa lan jambu dipa nirmala. Dupi den dahar dening Panakawan sumerbet kang panon plak kapidara datane nget Purwa Duksina kagiat kadrakasan Hyang Pikulun Bathara Narada wau. Yo. Wah, dos pundi tadi? Wah. Wah, panjenengan menika pancen wah. Nuwun sewu lho, kula menika sampun remen panjenengan menika sejaipun sampun emut Purwadusina. Nanging sareng pertangga jiwa jambu dipun ora dipun dhahar dening Semar Nala Garing lan Petruk. Lah kok sami bengok-bengok. Tumunten sami katriwandan boten eling Purwaduksina. Aduh nyuwun sewu lho, Din, nyuwun sewu. Panjenengan menika sampun apus krama kaliyan ingkang Raka piyambak inggih menika Sang Hyang Ismaya. Ngantos kemekaten kedadosanipun. Menika dos pundi menawi mangke wonten tantrimanipun ingkang ngakarya jagat dhateng tumindak paduka Adi Prami Bathara Guru menika ingkang badhe nanggel sinten Copidi? Kakang Narada, punawi niat kula pancen mekaten. Krana kula tidha-tidha menawi Kakang Ismaya menika kula pejahi sarana pusaka kadewatan, kula pitados mboten badhe wonten ingkang mempan. Nanging menawi sarana kados mekaten badhe kelampahan panjangka kula sakmangke sampun mboten wonten titah ingkang mboten purun nyembah tuwin mboten purun tata krama kaliyan pun Manikmaya. Sayekti lega manah kula dados dewaning para dewa. Wah, panjenengan menika sarak. Dewaning para dewa kok pakartinipun sados mekaten menika dos pundi? Angkara murka budi candala. Wah, menika mangke badhe ngembet kawontenanipun jagat badhe geger amargi kaperbawan panas sumuk sarta kekiyatanipun angkara murkanipun Adi Pramesti Bathara Guru. Sampun Kakang Narada menika perkawis kula. Kakang Narada sampun paring dawuh mboten badhe tumut-tumut, mboten badhe melu-melu. Kula sampun nyarujuki. Mila sampun ngantos kekathahan anggen paduka paring pangandikan. Ala becik bener luput bungah susah Manikmaya ingkang badhe nanggel. Ah, kula taleni pendika panjenengan. Nek ana apa-apa ampun sambat Bathara Narada. Indra kluntun timbalan. Kakang Ismaya lan atmajane ingkang wis ora eling, bandanen tangane, krincungen sikile. Papana ana ing pinggiring kawah Candra Dimuka, sak mangsa-mangsa mung kari glundhungake cememplung ana ing kawah Candra Dimuka Indra. Halo. Ngandel ora? Nek mau tok panah rak kowe getun to. Setan. Ngapunten nggih, Ndara. Sok neh ora dibaleni. Oh, malah guyu e. Oh, iki marai mangkel ning yo marai guyu. Bingung aku. Kok ndek kathok kaya ngono. Niki nggene sampeyan biyen ndek sik lemu. Oh. Niki biyen wonten tulisane SD Kepek Wonosari. Aku gumun lho bocah siji kok ora kaya Gareng, ora kaya Petruk jan. Rumangsaku ki jane kepiye to? Bagong nun tampanono plempertangga jiwa Jambudipa Nirmala kinarya syarat srana pambanguning desamu. 15 kilo lho. Iya. Lah mesra tekan 15 kilo barang. Wis ulun buntel sisan. Oh, piye? Ayo didum sak keluarga to, Mir? Iso, iso. Oh, njaluk ora, Reng? Njaluk no. Isine prek. Entek kok isine ora. Matur sembah nuwun Bu Kulun. Wah, kanggo syarat srana pembangunan desa kula. Nek mboten ngoten ndak ora rampung-rampung. Kae, ora ora pamitan barang to. Nek kecukupan karepe rak mulih diusung dhewe kae. Wis ben kok rak kesel dalan rak ngelekar semaput. Wah, jan setan tenan kok. Pukulun kula nyuwun pamit. Iya ya Kresna sing ati-ati. Pukulun kula nyuwun pamit Arjuna. Ulun nyuwun pangapura mboten dados menapa. Aku njaluk pamit guru hakeku Bratasena. Ulun nyuwun pangapura Kakang Semar, kula nyuwun pangapunten Kakang. Iya iya ora apa-apa, lalekke, lalekke lakon sing wis rasa dadak eling-eling. Gawa dhewe ngene iki. Kok aja mulai piye ta iki urung rampung lakone. Iki isih dawa, iki isih gayeng. Oh, ora ngerti babaring crita nek yaene kondur. Isih rame iki. Iki aku isih mbangun desa, mujudake desa ingkang gemah ripah jinawi. Terus aku nyuwun karo para rakyatku kabeh nek panjenengan sing percaya karo Bagong ya wis, aku dadi pemimpin ra masalah. Nek aku kleru do dielekke, nek aku salah aku do dielingke. Mergo menungsa lumrah, kedunungan nina lali salah apes lan mati. Ampun kondur sik. Niki isih jejer bareng. Isih wonten sing bakal nyarusiku gegayuhane Bagong. Nek sampean kondur sik rugi ora kecekel lakone mengke.